Di zaman perjuangan jur kelingan anak Rek! Reki! Jane nyandi to Riki. Wong masih mepek lambi malah dolan HP yang jane ya ini tok. Mau ngelerong. Hei! Nyapa to, Mas? Wah ngono aku ke lho, mepek lambi kowe ora sinau. Tandang gara gelem, maksudmu piye? Ya wis yo tawang yo, tapi gah nek maksudku. Terus cah mendor ra gelem piter kowe iki. Ben lho, aku. Kuwi lho. Dan iki wis mari. Yo nyandak liyane ngono penyapo sinau. Aku metu aku. Tak piye jane wae. Kode emang. Kok arep, Mas? Kok warung? Man burung? Wis. Tas karo. Wah iya deh, nganu. Ki mangi bapake sik tas telepon aku. Heeh. Jare gak iso kirim duit, nggih tuku HP-mu kuwi lho. Alas, gak apa Mas, Mas. Ya piye? Keadaane yo pandemi koyo ngene, kok duwe angel wis gak apa-apa. Ya mangane rada ngerteni ya. Heeh. Paling yo sasi ngarep ngono. Oh, gak apa-apa. Wis Mas, aku tak nang kamar sik. Ya wis karepmu. Lon. Riki, Rik. Hei. Tas ono pemene lho, saudan. Yo sik, Mas. Bocah piye to domane saudan wae. Iya, ijo lho, tewe lho. Pah. Nyapa wae? Nglamun nih. Gak apa-apa aku. Dengaren neram biasane semua wangat kok ngamuni apa? Loro to? Gak ya ora jane. Wes lho. Wo yo. Iki mana tugas buka iki? Gimana sih enak tugas biologi yo. Kowe mek 3 soal sih tapi aku nggarap. Halaman piro? Halaman seket apa to kok kira-kira? Aku yo nggarap iki. Piye iki? Kunek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Masih ingat materi pertemuan kita yang kemarin? Masih, Bu. Materi kita yang kemarin? Menentukan jumlah met. Ada tugas yang kemarin saya berikan, silakan dibuat
Tino, Riki, ayo, mana tugasnya? Beres, Bu. Loh, kok belum terus tuh bagaimana? Ngapain saja kamu kalau di rumah? Bagaimana sudah kelas 12 loh? Coba sini dua-duanya ke sini. Yang sudah mengumpulkan ini bukunya silakan diambil. Ini, Riki, coba lihat buku catatannya dulu. Nah, ini bukunya campuran semua. Terus bagaimana, Tino? Loh, Riki juga bukunya kosong, tidak ada sama sekali. Sudah kelas 12 loh ya. Iya, Bu. Masa mau tetap seperti ini? Mboten. Pernah Mas yo ngrepoti. Iya, nang. Ini loro to? Oh ya Mas, Pak. Aku kesel das kemumet ya. Ngapa ning sekolah? Ya nyapa? Ya mana sekolah ini mau dihukum Mas aku karo guruku. Lha iki nyapa lho kaya iso hukuman barang. Ini dicah males kowe iki. Yo, Pak lah. Piye lho Mas, aku dhewe yo kesel lho karo ngurusi awakku dhewe iki. Aku yang ngesakne wong tuaku tapi kelakuanku koyo ngene lho Mas. Bingung aku. Aja ngono lho, wong jane wong yo beda-beda. Oh, dadi wong iku tetep usaha rendongo lho. oh Mas yo, Pak. Suwun Mas yo solusine Mas yo. Kok dia mau mulai musuh ya Ram? Wah, wis mbuh, hasil kesel. Wis mulu. Cah piye jane? Apa wae? Ya tugas. Lah dengaren Ram kerap tugas biasanya ya ora. Lho, keheran tugas sing gareng iki. Lho lho. Oh, Untuk nek ya oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Pagi Ibu. Alhamdulillah ada kabar gembira ini surprise dari sekolah buat teman kita, buat temenmu, buat anakku Riki bahwa dia sudah memenangkan lomba Olimpiade Matematika. Kasih aplaus buat Riki. Penghargaan nantinya akan diberikan oleh Bapak Wali kelas. Riki, ayo Riki. Riki. Kasih plus untuk Riki anak.